Kraton Prambanan rame. Prabu Boko lungguh ing singgasanane kapenak. Diubengi para emban lan Boko. Ujug-ujug krungu swara rame. Bandung Bondowoso lan pasukane mlebu nyerbu. Prabu Boko, irao, kraton iki bakal dados kagunganku. Boten, kula boten badhe nyerahno kraton iki marang sampean. Perang sengit antara Prabu Boko lan Bandung Bondowoso kelakon. Amarga kesaktenane Bandung Bondowoso sing ora lumrah, Prabu Boko gugur. Pangumpasanipun Kraton Prambanan tibok ing tanganku. Emban-emban padha wedi. Roro Jonggrang mlebu kanthi rai sedih weruh bapake wis tiwas. Sopo kowe? Wayu koyo widodari. Aku Roro Jonggrang, putrine Prabu Boko. Roro Jonggrang, aku kepengin kowe dadi garwa aku. Aku bakal ndadekne kowe prameswari ing negeri iki. Ora bakal, kowe wis mateni romoku kepiye aku bisa nampa lamaranmu. Roro Jonggrang, pikirin nganti becik. Yen kowe nolak, aku bakal ngerusak kabeh sing ana ning negaramu. Roro Jonggrang lenggah bareng emban-emban mikir carane nolak lamaran Bandung Bondowoso tanpa nggawa rakyat sengsara. Kepiye yang kita lakoni? Tapi pangeran iki kuat tenan putri, kita ora bakal iso nglawan. Aku ngerti, aku arep ngajuake siji syarat sing mokal bisa ditindakake. Kepripun Roro Jonggrang sampun mutus aku dulu. Aku gelem nampa lamaranmu nanging ana salah siji syarat. Syarat apa kowe? Nanging saktianku kabeh iso kelakon. Gawena candi 1000 sajroning sewengi. Hahaha, Candi 1000 gampang. Aku mesti iso nglakokake. Bandung Bondowoso miwiti rencanane piyambake nimbali pasukan saka Wangsa Jin. Para Jin Boko lemah lan wiwit nyambut gawe. Jin gawekno 1000 candi sewengi iki. Kanthi cepet ing sakawentara jam, atusan candi wis ngadeg. Roro Jonggrang meneng-meneng weruh saka jendela kraton, piyambake wiwit kuwatir. Deloken Jinika, awak dhewe kudu ngendhekake dheweke kabeh. Ayo cepet lan tangekno kabudayan desa. Roro Jonggrang bareng emban-emban budal menyang desa. Dheweke kabeh nangekake bapak lan ibu. Tolong aku lan para warga kudu nggodha bala jin supaya ora ngrampungake anggone gawe candi. Inggih putri. Para warga desa wiwit ngobong damen. Nutuk lesun lan gawe swara rame. Para jin wiwit panik amarga dikirane Ayo sedulur tangi, iki gawe Gusti Putri Roro Jonggrang, ayo nutuk tangan saiki. para jin mau banjur ngilang. Ninggalake candi 999 sing pun rampung. Bandung Bondowoso nesu. Bandung Bondowoso bali menyang kraton. Dheweke ningali Roro Jonggrang kanthi nesu gedhe. Roro Jonggrang wedi, dheweke rumangsane wis ora iso ngedoh maneh. Loko, aku diapusi. Roro Jonggrang, Ciloko, kowe wis ngapusi aku. Candi iki 999. Kowe bakal dadi Kanthi rasa murka, Bandung Bondowoso nyepdo Roro Jonggrang. Awake Roro Jonggrang alon-alon malih dadi reca watu sing endah lan sempurna.
Candi sing bisa dibangun saiki kuwanter jenenge Candi Prambanan. Lan patung Roro Jonggrang sing ana ning jerone dadi bukti katresnan sing dipeksa lan sepuh. Hatur nuwun. Ya Allah, dilemu kocok mau. Ayo foto-foto. Dek ini arek ning ngarep kene api jemekan no kawe-kawe. Ayo. Ayo. Api wesat. Ayo langsung. Kita ora bakal Sewini ini. Kono guys. Hai Jin, matuo. Pas kita iki. Prabu Boko lan